awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Lha apa kendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk penjenengan. Kene mbokmu ngadeka. Engko sing nyiarne. Wis pokoke muncul kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyiarke kula niku lho. Lha maksudku kok ya kene. Kene. Nganggo sepatu apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik. Ceko kuwi. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Yo. Pemusik arep minjet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge seneng gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip wonten nggih waranggono kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis empuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Bayu Adi. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kuwi arep. Baleni tembungmu. Ayo arti ayah kuwi. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kuwi arep bubuk-bubuk. Niki. Kuwi arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini Ayo. Arep tumbak dicucuki kowe. Ora nek sing nyurung kok ngawur ae. Ora ketok. Ora mbok suruh to? Surungan. Kene sing nyurung kok. Ben lek disuruh. Nyol-nyol. Enggak apa-apa. Lho, kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Nek api ta, baleni neh. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa anu siarno rono kuwi ning tengah kono nyiarne cet. Weh jan wong kok. Iki lek golek sepatu ning ndi le? Enten kebon, Pak. Enten toko. Pados sepatu enten toko. Masaku. Lah iki anggere dolan nggonku mriki tak anu sandale anakku tak delik-delikne kok. Mulih digawa. Alah, mau sendal jepit ya. Dalam kodang laris udah sendal jepit katut to lek. Udat-udat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek, sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Yo siarno tembangin apa? Nduk. Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi ta iki. Jare budek nek kaget iki. Langsung budek sok kaget. Yo siarne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbagai. Bapake sapa, ibuke sapa? Lho. Pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek. Iki ya bengi to kok ya. Piye to ki? Yo, para pamirsa, ya wis tutupno. Ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap anu pemusik karo pengrawit didu. Ya lah mosok ya didu iki lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane. Untuk warga masyarakat Bogem mesake niku nembe dahar niku lho. Yang apa? Lah niku nembe dodak lho. Lah nyang apa ta? Lah mengke nabok lho piringe mencolot janten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi nek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe. Ngono. Total to ombe kae. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Countering.